كل القلوب إلى الحبيب تميل، ومعي بذلك شاهد ودليل. أما الدليل إذا ذكرت محمدا. Nah, sekarang saya bayangno. Contoh malih Abu Yazid Al Bustami. Ada ayat وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. Sok ben ngomong takwa itu digiring mlebu swarga. Digiring ku ya digiring. سيق itu maknane apa? Digiring. Wah, Abu Yazid nangis. Ya Allah, cek celakane wong iku. Wong kok digiring. Padahal digiring mlebu swarga. Muridnya malah bingung. Piye karepe guruku? Wong digiring swarga kok malah iku nang jare Abu Yazid iku nang ndi wae wong mlebu swarga kok cek digiring. Sesuai muridnya takok. Lah, maksudnya jenengan sepundi? Pas iku aku wis pinggir Pangeran, dadi aku ora perlu digiring. Maksudnya kelayaban ning ndi wae, wae mlebu swarga kok ijek digoleki perlu napa? Digiring. Ternyata Abu Yazid punya dasar, yaitu tadi إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Saat itu orang-orang dekat Allah wis jejer Pangeran, jadi ora perlu digiring. Piye ge jajal? Itu orang-orang yang spesial dalam memahami apa? Quran. Lha iku sing dimaksud ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم. Ketika orang dihisab itu para nabi dan para wali posisinya jejer Pangeran, posisinya jadi syahid, jadi saksi. Saya kita tak bedai, saksi itu ikut diaudit apa ndak? Saksi itu ikut dihisab ndak? Ndak, masa saksi? Jadi ya, jadi mau ngasih sedok. Bener Mustafa iku matem mat. Ya Nabi Allah, bener Mustafa matem nggih Gusti. Iki bener matem nggih. Masa saksi ini dhewe? Nah, orang-orang seperti ini tentu nggak ngalami وسيق digiring. Saat itu yang kelas-kelas saksi sudah إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك. Nah, begitu juga seterusnya. Ada cerita orang kalau mau masuk surga itu melewati siratal mustaqim. Jarene itu cilike koyok rambut dibagi pitu, landepe koyok pedang. Wis mesti cebloke. Ya ada sing ngalami ngono. Itu waqiah. Tapi ono sing langsung sak kedepan kok macam-macam. Artinya setiap teks hadis itu pasti konteksnya berbeda-beda, subjeknya juga berbeda-beda. Kadang yang berbeda-beda itu waqiatul hal, kadang bisa dikias, bisa nopo? Dikias. Mulane kula suwun sing biasa maca buku terjemahan niku nak fatwa niku ngenteni dawuh ulama, karena ulama sing roh jlimete jlimete wau ma'anil Quran. Jadi kowe aja mentang-mentang terus, oh ini ayatnya jelas, maknanya demikian. Jelas mbahmu, jelas-jelas piye. Karena kita yang baca banyak. Pasti perbandingannya seperti itu. Niku dawuh Ibnu Abbas tenggene fa tenggene Itqan niku ana فصل في موهم اختلاف القرآن. Nek sampean kurang tahqiq delok فصل في موهم اختلاف القرآن. Jadi fasal khusus nerangno beberapa ayat yang kesannya maknanya berbeda beda. Ya ada ayat yang kayak لا إكراه في الدين. Jadi ayatnya wong jil, wong Islam apa liberal. Ana ayat فاقتلوا المشركين spesialis milik orang ekstremis. Macam-macam. Lah ya ora ana Quran kok ayat iki wae iki, ayat iki wae iki mboten tadi. Memang konteksnya berbeda-beda. Subjeknya juga berbeda-beda. Kita mentahmilkan juga dalam konteks yang berbeda-beda. Tapi masalahnya kita tidak cukup punya energi untuk tahu maknanya itu beda-beda. Itu kak tunggale ngeten. Wong angger mati mesti dipethuki Mungkar Nakir, terus ditakoki من ربك من نبيك. Sinten Mbah Yai? Sapa wonge? Lah nek Kanjeng Nabi kapundhut terus ditakoki ومن نبيك jawabe sepundi? Mestinya itu kan ya kita tahu kan nggak mungkin pertanyaan itu untuk Rasulullah. Karena tidak hanya Rasulullah, orang-orang yang takwa siapapun ketika mati adalah وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا. Pasti malaikat datang dan menyambut kamu nggak boleh susah, kamu nggak boleh. Lah nek ora oleh susah Mungkar Nakire gawa godo kan kacau. Mulane ning dunia kewalian niku masyhur. Jadi من nabi من ربك, nek Imam Sibawaih ditakoki من ربك iku, Mungkar Nakir takok iku من iku mausul tak istifham? Nah, malaikat Mungkar Nakir atau apal alfiyah bingung ngopo. Itu jek apik Imam Sibawaih, jek sopan. Paling parah Robiah Adawiyah. Robiah Adawiyah itu sak urip-uripe kok kangen Pangeran. Sampai saking senengnya Pangeran itu, "Kenapa Engkau, ya Allah, Tuhannya orang banyak?" Dia kecewa punya kekasih yang milik orang banyak. Jadi, "Ya Allah, kenapa Engkau milik orang banyak?" Saking senengnya Pangeran. Sak urip-uripe mau ambek Pangeran tok. Semua nang pol Pangeran. Bareng ngono ambek malaikat Mungkar takoki, "من ربك. Pangeran iku sapa?" Nangis. "Ya Allah, bukankah Engkau zat paling jelas? Siapapun harus tahu kalau Engkau itu Tuhan. Niki kawulane jenengan takok jenengan sinten?" Nangis. Ora bingung karena akhirnya ngadepi. "Ya Allah, saya itu tidak pernah mengira di dunia itu ada orang yang masih mempertanyakan Tuhan itu siapa. Bukankah Engkau yang أظهر من كل ظاهر, Engkau itu zat paling jelas. Niki kok tesih tangklet jenengan niku sinten?" Nangis. Kowe wani jawab? Malah malah dihanjuti oleh malaikat. Itu orang-orang seperti ini tuh syuurnya sudah beda. Rasanya muamalahnya dengan Tuhan itu sudah beda. Ini orang-orang yang cara maknani Quran sudah pakai ahwal. Makanya ulama mengatakan ini sudah pakai ahwal. Kalau pakai ahwal ya debatnya ya lucu. Ibnu Abbas itu kalau tawaf Ka'bah itu dia hanya menyium Hajar Aswad. Alasannya dia, "Saya menyaksikan Nabi tiap tawaf hanya mencium Hajar Aswad." Jadi kotak yang empat itu kan ada rukun Iroki, rukun Sami, rukun Yamani, yang dicium hanya Hajar Aswad. Kalau Ibnu Umar semua rukun itu dicium. Terus ketika ditanya Ibnu Abbas, "Kenapa kamu mencium semua rukun?" Jawabe, لم يكن من البيت مهجورا. Enggak boleh dong sama-sama Baitullah terus مهجورا, dibiarkan begitu saja tanpa penghormatan khusus. Terus jare Ibnu Abbas, "Tapi saya melihat Nabi hanya mencium yang ini." "Ya wis, watune Ka'bah liyane ora ana gunane, anggap ae ora penting." Ya ora ngono, ya ini kan enggak ada selesainya. Cara pandang Ibnu Abbas dan siapa? Ibnu. Ya seperti itu. Terus ada lagi ulama yang cara tawaf itu mesti mundur 1 meter. Ini kalau peringat mbek konco-konco sing badhe haji napa badhe umroh. Kena kepengen tawaf mesti sah. Iku menjauhi Ka'bah minimal 1 meter. Itu مجمع عليه sah menurut ulama seluruh dunia. قديما وحديثا, mulai zaman dulu sampai nopo sekarang. Karena secara riwayat Ka'bah itu dibangun itu sudah agak berkurang sedikit dari bentuk aslinya zaman Qawaidi nopo Ibrahim. Sehingga kalau yang tawaf mepet Ka'bah ditakutkan dia bukan tawaf ngitari Ka'bah, tapi dia tawaf dalam Ka'bah. Mulane angger khase ulama mesti nak tawaf itu mundur ke Ka'bah. Khase wong awam seneng parek Ka'bah, wis ora sambung. Ya, tapi kowe ngomong ini mari fitnah, tapi ra mbok omong niki ilmu harus kita diskusikan. Sing darani tawaf kan ngubengi Ka'bah. Mulane nang Fathul Mu'in dirangno aja geman mepet-mepet Ka'bah, apa meneh nganti nginjek pondasi Ka'bah. Iku jenenge ora tawaf ngubengi Ka'bah, tapi tawaf di dalam Ka'bah. Mulane pemerintahan Arab Saudi tak anggap pinter, Hijir Ismail sing sisi kanan itu ditutup. Kuatire kok wong tawaf blusek mlebu Hijir Ismail. Nak mlebu Hijir Ismail kan otomatis tawafnya gak sah, mergo tawaf di dalam Ka'bah. Mulane sisi sing ko Hajar Aswad kan ditutup. Sehingga kalau kita ingin mlebu Hijir Ismail ya dari pintu masuk, ya pintu apa keluar. Niku perhitungannya ya seperti tadi. Ya yes, ngoten kan kenjlimeten ulama. Akhirnya Imam Malik didhawuhi ngoten mbek Imam Syafi'i, Imam Malik duka. "Ya Syafi'i, kowe ora usah ngomong ngono. Ka'bah iku ora usah dirubah, wis ben. Tapi niku riyen bangunane ngeten, cara tarikh ngeten-ngeten, wis keben. Lah mungkin nek tiyang awam tawafe rasah mergo mepet Ka'bah. Ya ben ana bedane wong alim mbek wong awam." Jadi Imam Malik enteng ya, ben ana bedane wong alim mbek. Jadi kula bolak-balik tawaf ning Ka'bah tak titeni. Kula roh tawafi habib-habib alim sak dunya, sampai wong alim terkenal. Tak tawafi standar, mesti mepet Ka'bah terus mundur sak meter, terus nembe tawaf. Yo gayane padha, ra janjian, padahal ya saling ndak kenal. Ya kula melok gaya alim akhirnya, wong katut-katut. Tapi kira usah kecangkeman sok suci darani sing mepet Ka'bah rasah. Wong Pangeran iku luwih apik timbang kowe. Nah, Pangeran darani sah kabeh apa? Wong Pangeran Rahman apa? Rahman. Ya wis keben. Bener Imam Malik ya keben, wong ora roh ya sah wae, iya sapi wong ora roh. Tapi nak kowe ya rasah, wong roh ora nglakoni.